Oh nyat langening kalang yanaglar pandamuncar oh tinon lir kekoneng kasolan pajaring purnaming gegono dasare mangsa katiko Werkudara anake Manpandu dewa tengeng ngangeng Werkudara anake wong tengeng cangkem mulo abrau mentolo kowe ngoyak-ngoyak maijane Bapa Pandu Werkudara anake Manpandu dewa tengeng anake wong tengeng anake wong ora jejeg Werkudara anake Manpandu tengeng Kakang Dursasana janji kecandak odol-odol jaringan melayu loyak anakku le. Nah inilah dia tatahannya dari Pak Nedi Gatotkaca. Ini juga unik sekali loh ini. Nah rata-rata kan jamangnya seperti ini motifnya. Gempur. Nah, gemburan. Dengan patrannya, kalau di patran apa ciri khasnya Mas? Kalau patrannya biasa Mas ini. Uniknya di dodotan, Mang Pisan. Dodotan. Nah, ini loh. Ini ya. Terus ada stilasi koyok apa ya, sayap apa ya ini? Manuk. Ya, manuk. Luar biasa ini. Ini juga fiber ini gapitnya. Fiber rata-rata. Ganteng banget nih. Gatotkaca model apa ini Mas Imam ini? Guntur. Menawi guntur nih. Guntur. Ini jadi mayoritas dari karya Pak Nedi atau Mbah Nedi itu di jamangnya itu loh Mas. Rata-rata apa itu modelnya gemburan Mas? Gemburan seperti itu ya. Dan ini juga ada ciri khas di mana Mas? Di dodotan. Dodotannya lah itu. Nah, uniknya lagi itu yang paling spesial, yang sing natah cah nom lumrah. Yai sepuh. Yai sepuh yuswanipun nggih sekitar 70-an. Tapi tatane tesih welok ngenten iki. Ngungkuli sing nem. Nah, mugi-mugi saged dados pemecut kagem generasi milenial supados semangat berkarya membuat wayang atau menatah. Ini loh, spesial banget. Ceritanya luar biasa. Angger pagi tak dol, sing iki lho tapi. Niki oleh Mas ini. Pengen belajar Mas. Khas Klaten itu bagaimana? Kok kene babakan pewayangan niku malah anu Mas Imam niki. Niki alih anu sejarah Pak Nedi wonten niku kok. Lah lek kowe enten gondang mriki kok anu Mas. Gondang Sragen? Nggih. Oh. Terus terakhir ngene Terus mriki nggih. anu Terakhir Mbah Darman napa niku? Mbah Guntur Darman? Nggih. Nggih. Terus wonten Sewaris. Sewaris. Nggih. Niki Nah, niki pulasane Pak Nedi. Mana, Mas? Aduh. Iki pulasan Pak Dinedi. Nggih. Bratasena. Niki wah niki lirik-lirik wong niki. Nek tatane sinten niku? Tatane bae nggih. Lah, elok-elok ngeten e. Kulite sebagian besar napa niku? Kebu. Kerbau nggih. Bayan mboten kebu, mboten puruna. Sapi rak sak trepe bae mboten enten. Niki tokoh sinten niki?
Romo Bargo. Bargo nih. Bargo. Tatan Pak Nedi. Tatanipun Pak Nedi, Iya. Pulasan Masino ya. Pak Nedi ini ya. Pade. Pak D nggih ya. Nggih. Beningan Pak Nedi. Radio Tatani biasanya di Terawang ngoten niku to Mas Imam. Nggih, Nggih. di Terawang. Wah, ini ada putra-putra Bima Gatot Kaca. Latihan. Ini mulai nganggo watercolor ya, Pak. Latihan ya. Heeh. Watercolor iki saged kabeh ngeten lho. Watercolor. Watercolor Mas ya. Jadi pakai cat air itu ya? Nggih, bahan biasa tapi kualitas istimewa. Cuma diwiannya Prodo itu ya, gerenceng ya. Gerenceng. Cuma warna-warna yang primer-primernya itu menggunakan cat air. Nggih. Wih, bisa kayak gini ya? Nah, ini Ontorjo. Elok-elok sama. Iya. Mbah Nedi. Ini diberi kertas, diberi kapur barus untuk antisipasi ya, keawetan dari wayang. Ini juga rutin di ini Mas? Boten to. Enggak. Paling Setengah tahun pisan. ya ora. 3 bulan sekali. 3 bulan Kalau sekali. paling dibuka kotak dikipasi ngoten tok, Mas. Eh, Boten tiang ati siji-siji. Mas Imam niku pun wonten sing request malah. Mas, request Mas Imam. Lo kan nggih nenggo-nenggo Mas Imam niku wae. Wonten gadah Oh, koleksi sibuk anyar mboten. Lah tak kon dolan rene lho wangele. Apa nggih? Ini wayangan kira nonton ya. Nonton. Aku Mas Tonton tak tunggone terus kok. Wong awan wis rekon mayang aku. Sing awan. Ini ngendi? Ini cetan iki. Oh, Panitiane moro Mas Joko. ora Mas aku nek ora cetan ku ora wani ya. bule ini barang. Aku ora metu ya sing Sing awan ngono kuwi. sing kawan aku ora metu, sing bengi nganti jam 12 itu. Apa bilang mayangane? Heeh. Tapi nomor jenengan ditulis di kolom deskripsi yang Ora belum? ngubungi jenengan ngono. Nggih. Angsal. Ya marwan ya. Ya, apa kok? Sanggar wayang.